Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil malikil muta'an al munazzahu minasy syuraka'i wal amsal alladzi bayyana li'ibadihil haqqa wal batil. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وسلم وسلم. وقال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Sadaqallahul Adzim. Ingkang mulia Sayyid Gamal Yahya, ingkang mulia Sayyid Hasan bin Sayyid Ismail bin Yahya, ingkang mulia Sayyid Husain bin Sayyid Hasan bin Sayyid Ismail bin Yahya, ingkang mulia para habaib-habaib sedaya, ingkang mulia para hadirin wal hadirat. Pertama kita mari panjatkan puji syukur kula dumateng Allah Subhanahu wa taala lawan ucapan alhamdulillah. Karena kulalan sampean kabeh pada saat niki kulalan sampean kabe masih Gusti Allah nyukani dumateng kulalan sampean kabe pirang-pirang kenikmatan kang diantaranipun nikmat sehate kulalan sampean kabe. Salawat serta salam semoga Gusti Allah tetap ngelimpahakan rahmat lan salamipun dumateng junjungan kula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluargane kabeh, beserta sahabate kabeh, uga seluruh umat kabeh. Muga-muga kula kang hadir hateng panggenan ingkang mulia Masjid Kebon Melati niki keduman luberan rahmat lan salam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sallimna ya Allah. Para jamaah ingkang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mangga kulalan sampean kabeh bareng-bareng deres. Semoga deresan kulalan sampean kabeh saged wonten manfaate khususe dumateng kula pribadi umume kangge panjenengan sedaya. Mangga kula kabeh sesarengan nikmate jaman kulalan sampean kabeh jaman akhir bari ngaji, bari ngobrol, anakang bari ngopi, anakang bari ngloyong balik. Kinki pikirana kulalan sampean kabeh, apakah wis ngerasa bener sempurna merdekane kulalan sampean kabeh sehingga ngaji gampang balike, lunga ngaji gampang ngantuke,
Nyatane kulelan sampean kabeh iki ning bulan Agustus, bulan kemerdekaan bangsa kita kabeh. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati. Kangge bebarengan kulelan sampean kabeh anakang copot dangdanan, copot jubah, copot sorban, ganti kangge pakaian biasa, mangga sesarengan diawali kelawan syair-syair Sayyidi Syekhuna Al-Mukarram. Karena syair-syair Sayyidi Syekhuna Al-Mukarram ngajak nuntun eling kulalan sampean kabeh karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mangga sesarengan ngaji syahadat luwi susah luwi berat, ngaji syahadat luwi susah luwi berat, bagen susah bagen berat, ayo angkat. Lagu versi golongan NU. Sesarengan mali syair kang kedua iku syaire Sayyidi Syekhuna Al-Mukarram kang sering didendangaken diucapaken ketika maulid Nabi, yaniku haram riba najis micakakan ati ora getun ning barang kang manfaati. Kang seterase kang wong bodoe akal muat ning syahadat Mahkamah Agung Dewan Hukum Pengadilan. Wong bodoe akal muat ning syahadat, balita cempor lumayan wong larat, balita murub ngobori lumayan jagat, neon listrik wong pinter ya manfaat. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormat, ayat ingkang wau zoharol fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dalladhi amilu la'allahum yarji'un. Ingkang artosipun wallahu a'lam bimuradi zoharol fasadu zoharo wiskaton, telah nampak katon dumateng kulalan sampean kabe al-fasadu kerusakan fil barri ing dalam daratan wal bahri ing dalam lautan bima kasabat aydin nas kelawan sebab rusaknya daratan lan lautan kasabat aydin nas sebab perbuatan-perbuatan tangan-tangan manusia liudhiqahum ba'dalladhi Gusti Allah
nampakaken kerusakan daratan lan lautan kang mana supaya Gusti Allah ngerasahaken terhadap bong-bong kang pada amilu perbuat liudhiquhum ba'dalladhi amilu. Gusti Allah mujudakan nyiptakan kerusakan daratan dan lautan kongkon ngerasakan sebagian wong-wong kang pada ngelakoni kejahatan la'allahum yarji'un, supaya mereka-mereka niku kembali kepada jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Di antara para ahli tafsir banyak yang mengartikan tentang kerusakan di darat, yakni kerusakan-kerusakan dunia, kerusakan-kerusakan yang ada di bumi kulalan sampean kabeh. Karena apa sebabnya kerusakan? Bima kasabat aidinas, tangan-tangan manusia. Apa sebabnya kerusakan kang selalu muncul di tengah-tengah muka bumi? Iku sebab mungkin karena penyelenggara negara, hukum dirgama kurang bisa ditegakkan kepada negara-negara. Maka di antara melemahnya hukum, banyak yang menguasai hukum, banyak yang mempolitisi hukum, banyak yang manipulasi hukum, termasuk menintervensi hukum. Maka hukum negara-negara mau ndadosaken lemah. Dados kelemahan-kelemahan mau ndadosaken umat manusia ataupun rakyat menjalankan kejahatan-kejahatan, menjalankan kemaksiatan-kemaksiatan langka kapoke. Para hadirin, para jamaah ingkang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, sehingga muncullah kerusakan-kerusakan. Kenapa? Terjadi di daratan, pinten-pinten longsor, pinten-pinten gempa bumi, pinten-pinten macam-macam kerusakan datang daratan. Uga fil barri wal bahri, di dalam kerusakan lautan, termasuk laut-laut uga pada rusak. Karena apa? Jahate ning manusia. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, Gusti Allah nampakaken kerusakan laut, daratan dan lautan supaya kongkon ngerasani atas segala perbuatan sebagian kang diperbuat. La'allahum yarji'un, supaya kembali eling taubat dumateng jalan kembali menuju Allah subhanahu wa ta'ala. Uga wonten daripada keterangan-keterangan, karena punapa di antara wong-wong pinter, di antara kulalan sampean kabeh, banyak menyalahgunakan kepinteran. Ake kang bahasa pinter keblinger. Maka di antara wong-wong kang pinter manfaataken ilmue kanggo membodo wong goblok. Pirang-pirang wong goblok dibebodo ding wong pinter. Sehingga niki kang namatak dados kuatirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inni akhafu min ummati aimmatil mudillin. Setune isun sangat khawatir dumateng umat isun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kang luwih jahat daripada dajjal. Siapa? A'immatul mudillin, pemimpin kang menyesatkan. Wong ngerti tapi nipu umat, wong pinter tapi membodo umat, wong pinter tapi jeblosaken umat. Tapi kula wong bodo ini beli ngerasa dibebodo. Kanjare Sayyidina Saunal Mukarram dawuh, wong kang bodoh orang rasa ning bodone orang kepedek
ditambani ya prangsane. Wong bodoh beli ngaku ning bodoh. Iku umpamane koreng kepedek ditambani prangsane. Beli burua tambah borok, tambah kang sangat luar biasa. Duite dijaluk, hartai dijaluk, wonge dijejek. Begitulah pemimpin-pemimpin kang menyesatkan. Wong ngerti kang nyasaraken, iku sangat khawatir jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngerti tentang hukum masalah dunia, ngerti tentang hukum masalah akhirat, tapi tidak menegakkan hukum. Wong ngerti. Maka kulalan sampean kabeh, keterangan daripada Sayyidi Syaunal Mukarram, ulama akhir terbagi dua. Ada ulama yang istimewa, bersemangat punya pikiran, tidak berputus kepada Tuhan. Bersemangat punya pikiran, tidak berputus kepada Tuhan. Ulama kedua bersemangat membina seluruh umat, hati terdorong oleh nafsu nuju dunia pikiran palsu, hati terdorong karena nafsu nuju dunia pikiran palsu. Anak kang ngerti nipu umat, anak kang bener-bener ngerti untuk menyelamatkan umat. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, maka di dalam pengertian doharul fasadu fil barri wal bahri, kerusakan daratan dan lautan, iku adalah kerusakan dohir batine kula manusia. Apa kang wonten keterangan, wonten sebagian tafsir kang nerangaken bahwa makna daripada kerusakan fil barri wal bahri, kerusakan dohir batine kulalan sampean kabeh, rusake amal-amal kulalan sampean kabeh. Maka daripada keterangan niki, mendet saking saire Sayyidi Syaikhunal Mukarram, yaniku kelawan syair salatekad ati rusak kemusrikan, rusak amal rusak badan, wedi beli mangan, rusak ke wong pinter nipu umat, iku salah tingkah, salah tekad, ati dah dirusak, nimbulakan kemusyrikan, ngibadahe jare nafsu dhewek. Orang andel ning Gusti Allah, orang manut ning Kanjeng Nabi, orang nurut datang gurune, iku arane musyrik, ngandele ning hawa nafsu. Maka rusak amal, rusak badan. Sampen badane rusak, amale rusak, karena apa? Bela-bela wedi ora mangan. Dadi rusak awan bengi kita pikire, rusak ati ora gelem muji dikire. Dadi rusak awan bengi kita pikire, rusake ati ora gelem muji dikire. Para sedulur, para jamaah
ingkang kula hormati. Maka kula ngaji syahadat sing hati-hati. Karena apa ngaji syahadat pirang-pirang penggodane, pirang-pirang cobaane, yeniku. Ngaji syahadat bakal akeh penggodane, kang hati-hati aja picek mata atine. Suan salah tekad lampa pengucape, ning neraka sira salah dadi intipe. Alamate ning neraka siksa aneh, pinter muter ning wong bodoh kanggo pangane. Awas, ana wong kang mencegah laku bagus, ake kang wong mencegah wong ngerti laku bagus. Sangkan diterangkan dumateng Sayyidi Sangandal Mukarram, wong kang nyegah laku bagus iku setan. Wong kang nyegah laku bagus iku setan, senajana nganggo sorban lan topongan, senajana nganggo sorban lan topongan. Kita ngaji lurus, selamat lurus senang. Kita ngaji lurus, selamat lurus senang. Tapi awas, setan ngerusak ora kedeleng. Tapi awas, tapi awas, setan ngerusak ora kedeleng. Tapi katon wong kang nyegah laku bagus iku setan, senajana nganggo sorban lan topongan. Pirang-pirang ake kang nyegah laku bagus, aja mangkat ngaji syahadat, aja pada ngaji ning kebon melati ake. Wah, padahal kong mau kang larang wong kang ngerti. Mangga kulalan sampian kabeh sesarengan kelawan apa aja sampai kula kegoda, kebujuk daripada bujuk rayu setan, agar kulalan sampean kabe bisa lepas ketauhidan kita ucul karo kebon melati. Tapi ndeleng ngerasa beli awak kita ning rusake, yen deleng dunya banget seneng ning awake, yen deleng dunya banget seneng ning awake, ngerasa tak beli awak kita rusak dohir kelawan batine, ngerasa beli awak kita ning rusake, yen deleng dunya banget seneng ning awake, sampen waktu Allahu Akbar atine bubar kelingan dunya, Allahu Akbar atine bubar kelingan bekaya. Iku nyata rusak dohir batine kulalan sampean kali. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, sair-sair niki mengambil daripada penafsiran bahwa kerusakan dohir batin kula manusia. Tapi ndeleng ning wong ngaji pada ngantuk, tapi ndeleng ning wong ngaji pada ngantuk,
sebab kire ngamprat ngamprat rahine ndelok sebab kire ngamprat ngamprat rahine ndelok lagi berjamaah maghrib isya dau al-fatihah wis ambles lenggut lamun nang lenggut beli katon anak pemimpin ngomong iki kanggo sira beli katon Kanjeng Nabi ngomong iki pemimpin nira beli katon Gusti Allah ngomong iki pemimpin-pemimpin kanggo sira ngantuk bae beli katon beli krungu karena apa? Ngaji yang ngantuk apa sebab ngantuk? Iku ya beli seneng seneng yang bahkan dalam dunia luar biasa matane ambae sangat luar biasa para sedulur para jamaah ingkang kula hormati ngaku Islam kupure sebadan-badan ngaku Islam kupure sebadan-badan orang nyukuri kabeh nikmat sing pangeran orang nyukuri kabeh nikmat sing pangeran ngaku Islam tapi kupure sebadan-badan karena pun apa kupure sebadan-badan orang gelem syukuran segala nikmat kan diberikan dumateng Allah subhanahu wa ta'ala dumateng kulalan sampeyan kabeh tapi kulalan sampeyan kabeh boten pada syukuran dumateng Allah subhanahu wa ta'ala para hadirin para jamaah ingkang kula hormati kang seterase ambekan metu ora eling ning pangeran ambekan metu ora eling ning pangeran iku rusak saben detik saben ambekan iku rusak saben detik saben ambekan dohir batine kula burak rantan bodol kabeh kulalan sampeyan kabeh yen bodol mangga kulalan sampeyan kabeh pada bareng-bareng dangdani para sedulur para jamaah ingkang kula hormati sehingga kang sampean mau bergelem syukuran karena kelalen kula dipai nikmat saking pangeran maka ora kerasa iman ira pada luntur jere sehuna sebab ngaji ning sahadat ngerasa dhuwur ngerasa hebat kang paling hebat isun kang paling pinter isun kang paling jago isun iku arane punapa orang ngerasa ora kerasa imane ita pada luntur, pada burak, pada bodol, pada kabur. Sebab ngaji ning sahadat ngaku paling hebat, ngaku paling dhuwur. Maka Sayyidi Sakunan Mukarram tangisane, aduh santri iman ira pada luntur. Bonggan sira pada ngomonge ya takabur bonggan sira kapan ngomong ya takabur sebab luntur ning sahadat masih bodoh sebab luntur ning sahadat masih bodoh maring guru nurut ayu pada nyelondo maring guru ayu nurut ayu nyelondo
nambuke bodoh tapi beli ngerasa ning bodoh lakanya londoh maka beli gelem istiqomah tekaning masjid kebon melati iku luntur bodol sahadate dicabut aurade dicabut sahadate dumateng Sayyidi Syekhunal Mukarram. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, tanda nyelondok siramarak dpndp, tanda bodoh siramarak dpndp, maring guru kang gelaraken syahadate, maring guru kang gelaraken syahadate, tanda wong aku bodoh gelem nyelondo gelem marek dpndp, maring guru kang lagi jaman kula ngajaraken gelaraken syahadate. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, la'allahum yarji'un, kerusakan dohir batin kulalan sampean kabe dimunculakan, dikatonakan la'allahum yarji'un, supaya kulalan sampean kabe kembali kepada dalane Allah subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi dawuh, lamonta lahadun yakumu fil ardi ahabbu ila ahliha min ayyum taru arba'ina subahan. Lamonta hukum syariat ditegakkan, lamonta hukum dirgama di agama ditegakkan, lahadun ning tengah-tengah bumi, ning tengah-tengah negara, ahabbu rakyat pada senang gembira kabe, pada luar biasa senangnya ketimbang dipai udan lawase patang puluh dina. Dipai udan patang puluh dina, lamong tak bisa nyuburaken kebon, nyuburaken tanaman, nyuburaken segala macam, tapi kejahatan-kejahatan kesuburannya ake kang rojen, ake kang nyolong, karena beli tegake hukum syariat. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, Kanjeng Nabi dawuh, yen ta mati wong-wong kang pada khianat karo rakyat, yen ta mati wong kang pada doraka karo umat, maka para kaula-kaulane Gusti Allah sangat pada senang. Uga bumi kang ning tengah-tengah punapa kita cintai, tanah air kita sangat gembira. Tidak hanya itu, seluruh tumbuh-tumbuhan senenge luar biasa. Begitu pula para binatang-binatang kang ana ning lumahe bumi, lamun mati wong kang pada gawe khianat karo umat, maka penduduk dunia semuanya yang ada di dunia merasakan kegembiraan. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, maka daripada akhir syair niki saking Sayyidi Syekhunal Mukarram, la'allahum yarji'un, ayo kumpul kita ngluhurakan agama, ayo kumpul kita ngluhurakan agama, bagen misa tenimbang ngerusak agama, bagen misa tenimbang ngerusak agama. Lamun kumpulane mauku ngajak ora pegot, ngajak pegot kula karo kebon melati, iku tandane rusak agamane kulalan sampean kabeh. Ayo kumpul kita ngluhuraken ning agama bareng-bareng, ayo batur gage kumpul dadi siji, ayo batur gage kumpul dadi siji, yen kepengen dadi umat Kanjeng Nabi,
yen ka bangen dadi umat Kanjeng Nabi. Berarti kumpule adalah ning majlis ketauhidan kulalan sampian kabe, misa ya kulalan sampian kabe, misa daripada kejahatan-kejahatan kang ajeng di depan kulalan sampian kabe, pirang-pirang kejahatan-kejahatan. Para sedulur, para jamaah ingkang kula hormati, semanten saking kula kirang lan langkunge kula nuhun aging pun pangapunten. Akhirul kalam, billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.